Ayo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana rasoi mahlos masih pakai baju yang sama. Jam 12 ya. Hari berlangke mulai. Tak senenani. Oh, langke mulai kowe, heh? Oh, langke mulai kowe. Nak seteng nak, masuk nak. Nak. Nah, seteng. Delok kuwi. Kowe tak ya pokane. Sandane to. Ora iso Murah ngoreng. Mas Bayu. Lagi mulai yuk, bero yuk. Apa nanti kowe? Ya. Wah, aku pengen metu aku. Terus nak. Mama aku tuh pengen metu kok. Kok dindilno kowe ora mulai-mulai? Kok apa turun dadak kaya? Heh? Apa? Aku pengen ngirim HP aku, Brin. Wong kok bulan sewengi tak goleki ora mulai. Turun nang ndi? Suruh neng dia penak yo. Nanti deh. Alhamdulillah. Wah, aku gregetan aku. Kocok kok. Tutupno kan? Tutupno kowe. Menak. Iya. Tutupno kowe. Tutupno kowe. Bersama. Tutupno kowe. Wah, kok. Ora tau olahraga ngono iki dikutak ngono tok menggah-menggah. Bulan. Rono. Iya, bukan apa sih. Meneng omah yo wis biasa ngono lho. Lah kok iso akeh mulih nang ndi jajal dijelasno nang ndi? Lek rondo. Tenang berarti tenang kowe. Kok tenang kowe? Heh? Tenang kowe. Oh. Tenang yo. Ora. Ayo ndi kok. Aku ki apa? Kireng anu nang. Apa ngajari di? Aku teng omah kulon. Omah apa? Apa salto? Pak motor ae. Mak itu pada motor ae. Kenaan kok. Mobil itu sebenarnya boleh ya kan. Ngeloni bojone wong. Ora. Apa sih? Dem. Liar. Loh aku mbok garap. Aku mbok garap lho. Oh kok Sakit aja. Udah gak mak jamku ki mepet iki ya. Iki pentang ngurusi liyane. Kok iso kira ki lho kira percaya diri kowe nek nang omah ngono kuwi kan. sing jadwal jame presiden ra wong iki sapa nah. Cepet. Ayo. Ora sapuku gitu lho. Alhamdulillah. Sapuku pedot kabeh buak kok. Ayo. Oh ya kira kita gawakno salah akeh iki. Wis tak ndelok karo omah kulon gawe sumur kir. Lho sumur tak kon ngeterno kok ora mulih-mulih sam kapung adike turu linek kepaam nang kono. Lina nunggone adike. Kok ora tau ngewangi kir kulo aja. Masanku tau. Wis mulai enek dagangan HP, Mak. 70 HP kalau. Kuwi iki nek dewange senane bose. Oh, loh. 70 HP kir. Tuh krungu dhewe lho. Perang dino ra dodolan. Oh, ora dodolan ngantek turu nesor lho, Mam. Oh, Ora gede bose. turu gone bose. Kok turu gone bose anak wong. Kalau ngomong Anak wong. Yang kiri ya. Udah sampai, yuk. Iki lho. Kilo ngene lho iki ceritane ngene. Ayo. Gambar anak kowe gak payu. Halo. Iya.
Lah iki lho, Le. Saiki kan ruang keluarga. Iki ngger iki kok ngarep ya. Iki pancene ya sakmene, wong pancen lemahe ciut. Iki ruang keluarga. Lah iki ada tletonge wong kuwi nang kono. Bongkar ya. Ora enake dibongkar apa ora? Wet wi. Lina wedi le. Wet bro. Ora apa-apa kok. Kok aduh meneh le. Hah? Lina keweden ku. Ora. Heh? Yo ora. Jane yo kejembaran iki le, wong iki wis jembar iki le. Iki ruang keluargane sakmene ngger iki jane wis wombu. Jare Mbak Lina kok WC-ne nang kono. Iki WC-ne kan kamar mandi kering, Ger. Wis bongkar gak apa-apa iki. Wis kono iki. Terus iki mau wong apik malah yo kan. Ngono. Kok bingung mah padang kok padakno omah. Lina wedi. Wedi karo urut dadi kok. Laren buka rono, Ger, wedi ku. Kamar mandine wis dingenekno iki, Ger. Engko ora mbongkar neh. Mbah, halo, Mbah. Halo. Mbah salah, Mbah. Tedak salah. Salah wis. Tidak diwet ta, Le. Ya wis bener. Oh, sontoloyo. Mbah enake piye? Ora yo ora apa-apa karek. Aku iki bingung Lina, Le. Ku lho Lina nek dolan rene engko nek baturi Mbak Indah. Wedi. Enake piye? Mergo kamar mandi kering. Terus ya kamar mandine ya cilik le. Yo, sempit. Tapi cukup. Wong ora nganggo bak, ora nganggo apa dik iki. Shower iki nganggo. Stafel shower. Heeh. Ngono kuwi. Warsik dene. Hah. Mbak Japne delak. Lah Pak, anak lagi mulai, Pak. Loh, seneni, Pak. Kapok ora biasa iki. Gedhe lah sam gak sik diperhatekno wong gerang ngono ora mulih sampo yo. Gak diperhatekno apa piye. Lah iki sakmene iki jane wis sombok le. Lah iki sombong tapi aku dhewe mah. Ya wis gak apa-apa iki ben ngono lah. Wis gak sah wis sombong kok. Wis ora usah dipan. Wis gak sah. Nggo gini-gini engko tinggo tempat makan. Engko nek wonge bar mangan ngising langsung rene. Wonge nek nak mangan aku kudu ngising. Ya Allah. Kayak mana tuh? Nah. Oke. Mbok naik iki lawang iki lawang. Lah itu tak kon kayak kono ya sesek dadak maneh wis menonjol nang kene. Lah iya. Iki wis jendelane nang kene lho, biar iki dadine teras. Aku tuh kamar mandine nang kono apa ora, apa ning kono ae apa dileh nang kono ae apa enak nang kono permesar iku wis. Kan dapur. Kamar mandi. No. Ruang tamu. Kene kok menek kan kene mangane ning kene iki. Dapat pingising. Kamar mandi kene iki lho jum. Sebelah kene. Yo ora lho omah kene rene kok wedi wong iki yo ditembok iki omah, kono omah, kene omah, kene omah. Wong ora dadah ora apa kok wedi iki lho. Mbok Lina. Urung dadi kan wis dadi lak penak kene lak yo apik. Pak bangunane wis 30%, Ger. Heeh. Umpamane yo apike Jane sehat ya sehat ning kene wayahe. enak wong mangan kok ngising nang kono. Lah iya, kok mikir Lina. Kok iso kamar mandi kena iso nganunan. Geger ke kamar mandi. Dimasakno IP ku, Ger. Kok mah dimasakno makmi? Iya lah. Dijoli beras mengko. Lah aku iso dimasakno. Lah aku sumber syuting ale. Urung enak banyu ning kene. Ya urung leh kok. Wah, wis entuk piro 1, 2, 3, 4 lho, cepet le. Iki Akhirnya piye? akhirnya sami kalih koyo sumure bae, Mak. Iya leh. Kok dikeki pralon. Ngoten nggih. Disedot pira ribu ora. Lah nggih, Mas. Hari ini. Mene gini. Wis ndak ngono dhewe, sumure ndak cidok dhewe kono. Aku nek bokokon nganggo Kira apa tahu, Bro? sontoloyo gak ngono. Apa dikek timbo ya?
Kok gini bae kalau? Kerean gini lho. Lagi. Kok disuntak ning jedhe ngono ya? Kok bae kae lho? Maju rono gede ngono. Lah ayo. So ora masak. Timbang kowe longsor pun wis apik kok kowe sedotno kok blabar receh. Aku kene. Enak ini yo, Mbak. Hah? Pemae? Oh, ripin. Ora kok. Kowe dikek balon cilik terus disedot sanyo. Nggih, Mak. Takon ngleterke, Mak, jene, Mak. Aku ki mau wis blonjo, aku tak kelano tempe. Wah, si Mbak Nar. Mau wis dimasakno. Mbak Jarmi kok dimasakno ya wis beneran. Jerele piye? Pak Arifin kon masakno ya tak Oh, masakno. marah iki wong loro ki sele gente. Ora padha. Kon masakno ya tak masakno. Nah, yo masakno yo malah seneng ya, Pak ya. Oh, dasare yo melok mangan, Ger. Oh. Duduk nek iki nang kok mandore. Oh, aku kan Pak jalane, Pak. Penjabut parawan Kamu bareng juga ya. takokno jangan bagi kok Sawangan. jangan gelar tapi Sawangan kok seret Kak. menan. Mas senengane garing kok. Duh, oh senengane goreng. Garingan. Iya, Pak, senengane garing, Pak. Mulane Dimasakno ya Mari-mari alhamdulillah. garing. Beneran Mbak Datis ya. masak ngene. Ora bisa jam. Lah kan bener-bener apa wis masak? Kok kok jangan Mah, aku ya mau susah jamur. Susah jamur. ora jamur. Nek mau dikei yo dikei pindang. Pak. Sesuk ka anu kak sehanu. Timbang sajake Sesuk kan. wis bar bareng. Oh, sabare. Tak bare ya ora bare sesuk anu pindange eneng. Oh, tigo mana? Sesuk prei, Mbak. Arep Besok iki arep vaksin iku vaksin nang cepu. Dikongkon vaksin nang cepu balik desa. Repot iku. Prei. Prei. Dibuka to, Mak, ora dikrasake. Oh, kuping kan kok mati. Kok pokoke sak cukupe lagi. Nek jam mangan paling aku ndelok mangan. Warak lan. Wis sing ora nang vaksine ya ora iso iki. Kok pergi jaminan? Ini tuh gue jaminan ya. Sampe kok enggak jemput. Paru. Jika me kata kayak segoi. Paru. Loh, segane tak kayak tumbuh gimana? Aku tak cangi Wedang. Heeh. Lah kok kadung gak apa-apa. Dua aku, enak. Ya. Mangane karo alah Pak Mok kok enek semergae Pak. Doang apa? Kesel aku. Oh iya padha kaya pedhot ra. Enggak medun kok. Wong loro nyawang tekan nyawang. Mare ora nang kene ra roh. Roh ngono walah. Lha iki cara malam Jumat terus sasi tunggone geger dhewe. Mbah meleh, Mbah. Oh. Ki jenenge Mbah sapa, Dik? Mbah Kayan. Dadi nek ape pesen sumur gawe sumur karo Mbah Kayan. Deket deh. Ini Nganu lek kayan kae lho gelem aku ki ngono. lah iya. Duduk sumur pun pirang tahun, Mbah? Malah sungguh iki. Wong iki. Asal kok mulai besok ngono. Iya nek. Bener. Gayane. Lah mangan isin. Lah oh teko. Ada ben aku uang itu selain. Nah ini guys. Enak juga sih kape. Aku pertama Ben aku juga ngene iki. penggani sumur. Aku tak ngene ini. Aku wis 11. Aku dari ya kan udah mau. Angger turu ning anu iki sore ini. Mau? Lah aku dinglek ditorane, dinglek bae kuwi. Lah iki dinglek bae kan. Wis to Dik kok ngono kok koyo tamu le Dik. Lah kena lah kok ponane nang rene kok. Heeh. Ponane sing bagus dhewe kok jan kok menek anu Mana kata? kates. Ora mulih Pak, Gus wengi seneni Pak. Oh. Mbok ku Dik mbok nang ndi ra roh. Jare ndekemi rondo apa piye ngono.
Wah, sing kuwi rong Kayak diseneni kayak kapok kayak sampurati diseneni we. Seneni pokoknya nggak keleru sithik ora de ora sapa tetep seneni. Apa nek keleru lembut balunge. Entah mana? Lagi permangan aku mainan. Ya Allah. Detail mulai ya kayak wes. Budal berangkat. Ujras ujrus. Yes. Nyanyi. Satu. Aku sayang ibu. Dua. Juga sayang ayah. tapi dia seneng nak syuting ini seneng dia. Sayang adik kakak. 1, 2, 3. Sayang semuanya. Ya Pak, boleh ya, boleh. Terakhir nyanyi kok. Gah. Ya pulang. Seperti diresi Mbak Sarmi, oke. Gue selimut gue bloknya Arifin. Orang mulai. Ya. Wes, waya istirahat. Saya ini bersama dengan ayah. Dikasih pisang Mbak Sarmi. Nanti dikasih pentol ya. Oke. Sekarang bersama ayah. Oke. Bangun aku. Aku tanggaku pembangun. Melok lah, gak kowe ya. Belok lah, belok. Apa bangun nikah ndekne. Bangun. Apa enggak, Bu? Paping. Oh, mbok paping ae. Gak keramik ah. Keramik iki iso ra duwe. Apa lek? Sing ajengan. Apa di keramik ger ki? Sampeyan tak nggo jero tak terima langsung udan-udanan kok. Piye? Ning kono ora nang gone Kelly. Iya lah. Kak endi lah, arek kowe lah. Mau kendi. Apa mau usuli lah. Lah wis sing jero kan urung anu kok trak. Ya Aku kono lah. Waduh. Iya, Kalau ning sus kono. Wong ndek kaya nusungi ger saiki kementos. Saiki Pak iso mlebu rene lho. Oh, sangat bermanfaat sekali yo. Dadi saiki kono lho ger, saiki tuku langsung iso mlebu rene biasane ngusungi saiki langsung teko kono. Masih bisa bermanfaat bagi tetangga lek damis. Alhamdulillah. Wes ngono ya guys, kan sakmonae ya. Tidak layon Arifin candel ndelongger sewengi ra mulih. Bertutulan HP nggih turu nenggone bose. Bose duwe dagangan akeh. Yo ngono ki nggih jenenge wong tuwek ketar-ketir. Ora kondo ora apa. Engko nek kondo yo seneni. Nek iki opo sithik iki nek makan nek di anune wong ngono ki diseneni mae lho alasan apa sih diseneni mae pancene jenenge anak nggih jenenge wong tuwek iki pokoke anake pengen terbaik dan terbaik ora enak nggih wong tuwek dik nyeneni anak dik ora enak alasane tetep eneng alasane nah sebagai wong tuwek iki yo ngene iki nggih ora iso mbok kon wis bar dicolong gak tetep tak lho ngono iki jajal lah Pengirim HP mau lapus ngomong oh sok sibuk gitu mulai dhisik nek mau yo suara guys muka-muka anak-anakku pada sehat guys pokoknya apa gaweane nanti kapung cek enom kapung cek kuat mergawe sok menek wis tuwek kok Mbah Waras kae arek mangan ngatong njaluk anak dan nek wis tuwek duwe modal dhewe kanggo esuk ben nek wis tuwek ora usah njaluk wong tuwek ora usah njaluk anak ngono kuwi nggih sami apung jek enom wis lang mergawe sak gagene sapa dilakoni apa dilakoni ngono nggih ya wis ngono ya nek kleru-klerune keluarga Lek Damis keluarga Mbah Jabrik sing koyo marmoyo jemblung kae ya ayo bar mergawe aja mbok anggap ra mergawe Damis lho keminter
sok. Bener dhewe. Bener dhewe jalukane. Iki bar mak gawe ngono mau duduk seumur. Jos. Berhasil edit wis budal nang Pak. Anakmu yo. Mbah piye-piye iki ya tetep anak ora mulih ya tetep digoleki ya Pak ya. Enggak apa terus dimberno lah. Lah mbok nang ndi tujuane nang ndi tetep digoleki yo jenenge anak. Keluarga lah nek ora bener ya tetep wong tuwa nolak andir. Jenenge anak. Anak sapa kae? Pokoknya wong tua ini selalu mendukung dari belakang. Perbuatan apapun, sejelek apapun, sebaik apapun, tetap wong tua ini nyeprot ya Pak ya. Iya. Halo. Mama saja. Mas Bayu dolan kok ben gawe gawe Rina kok genten lek dame sis dolan ponak-ponakan ya alhamdulillah. Pokoknya pro balik. Ben kon nek channel Mas Aji Bayu ya Ger ya. Matur nuwun sing gelem mampir-mampir nang channel Mas Aji Bayu ya Ger ya. Gusti Allah. Muga-muga bales apa sudah amalanmu yang harus kan sakmene ya penting tunggu muga-muga panjang umur seger waras dono sengkalan sudah ono rezekine dono plaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk kita bikin lagi terus sampai kembang bersama Aji Bayu nanti dilihat ya. Oke.